atas sing rena gumanti ing ratri ing gegono iwak gagas korpus gomblewang mangilen maratelaken lamun wanci wis meh gumanti ing ratri para dening madyaning sasana badhe sudhanipun penganten ugi bareng mandhem Brama awripun sedaya para priyagung tresna kadang kinasih ingkang kepareng nyawiji wonten ing sasana wisma bali winangun ngaturaken kasugengan Mbah Rohandiku sedaya bihaulina assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepareng suman murkadang pangkriptaning bodho campur sari glopa glabe wingking saking pengkol Karanggedhe ingkang pinengku dinamipun Kyai Bekel Sarjana ingkang kepareng gegono mantar ombak ing swasana permata rental audio kabudut gambar saking barep hade nyawiji wonten ing sasana badhe sudanipun penganten saribet ingkang pinengku dinamipun Bapak Sunarti Gotrah Dalasan kulawarga nganti sawanipun Tri Widwati ingkang sampun kepareng lenggas tunggal bangsa sajuga enggal kemula kepareng katemu wonten ngarsa andika sadaya miyak wanci purwakani gulang tepang gladiwanuh kasumun jumenipun manggalaning para Widwati wingking saking Kota Blitar sapanipun panjenenganipun Mbak Yosi Dian Pratiwi kasumun jumeneng semoga Mbak Yosi pancen oke Mbak Yosi ayu dhewe sinusun mumtat sawanipun Widwati wingking saking laladan Mukiran Kaliwungu Semarang sawanipun panjenenganipun Mbak Mulat Sih semoga kasuwun jumeneng dina iki kuning-kuning kabeh dhewe ketok nek bun-bunan iki. Tan katur iki sawanipun Widwati wingking saking bumi perdikan Banyu Biru. Sawanipun Datuk Ayu Risti Sastia. Semoga Mbak Risti telung panggung ya iki Mbah Widwati kondang kaloko kondange berbagi jagat persasat tanpa leren kek ngomah ki bagiane apa putri wingking saking Tatar Kali Kita Madya Salatiga sawanipun Datuk Ayu Vita Maharani monggo Kyai Demang Sarjana monggo kasuwun jumeneng ngapit-apit dhateng kadang-kadang Widwati kepareng manem Brahmaripun saged para tamu minulya kasuwun Gagati Mardika seratan kelantur madining tata cara badhe sudan penganten nyawiji sawanipun kadang pangkriptaning budaya global glape gegono mantar ombak ing swasana permata audio kabudut gambar saking barep hade ngantos dumugi purnaning gati ing manggih wasana sugeng legah sugeng laras so sugeng amirsani Yen aku bocah gunung
Ponden kakung subutri kedat pinegwek pakormatan kawula gotrah pangapa ing campur sari glopa glabe ugi nderep mangayu bagyo mewah jero pamujing kekepareng hamengku ganti biyenipun Bapak Sunardi gotrah mewah keluarga ingkang sampun kepareng sembodo netepi darmaning sepuh angkara kecekar cempaka mulya mibaha putri kepareng misuda mantu Purwomadya busana tansah jenangkung rahayu sepi ing gara beda. Parandene sasmita sampun kula tampi saking kadang wasisa sandi bilih baru pisan penderek ing pinarga penganten iwah para pangambyong sampun kepareng parateng sangajenging sasana wisma bali minangun ingkang menika semangga katurung ngarsanipun sedaya para kadang Krida Dharma kepareng samapting ganti sawiging diri marati kisaken badhe arawing besan sutra senggal kewel kepareng kasun manjing ing sasana pawibahan.